Selamat malam Ki. Delok wong soro-soro cap tapi cah nom-nom iki. Ki anak penyanyi ne pisan tapi penyanyi dangdut. Cap kampung. Ya, penyanyi dangdut cap kampung tapi gum terkenal. Oke, yuk delok latihane kaya apa sorone. Koncoku sen tak mong penyanyi piye rasane koncone remuk perapik Mas Arga. Oh sangar opik sesuk Arga Wilis penyanyi kampung iki sing gak terkenal iki iya gak pantas terkenal. Arga Wilis itu siapa sih? Skip ae ya. Iki sitake penyanyi cap desa sitae. Oh, iki tenan. Operator kafe. Kafe di Mas? Pondok Putri. Pondok Putri. Oke. Eh. Sing ado ciu botolan. Ciu gendul. Oh, dibantai tenan timbane cah iki. Ndek ngaran bar ta bantai go. Genten bantai kancane. Wis gak apa-apa lah semangat penting. Jane bendune nek cah iki Mas. Eh. Eh. Tapi ngesakne. Oke. Okay. Ki operator kafe kedua iki ya Pondok Kencana. Pondok apa? Pondok Indah. Pondok-pondokan wae iki Yudi. Operator kafe. Kafe sing gumpatak terkenal wae tapi iki kafene. Yud pelatihan apa Yud? Sayape iso miber. Ya mergane manuke gak enek sayape. Ya latihan sayap mergane manuke gak enek sayape. Semangat Yud ya. Ki cah nom, cah sukomoro tio, cah nyaran ki bro. Ki latihan susu, dodo. Cewek kan oke bersandar nih dodo. Dodo ini ben montok dodo dhuwur. Ngono ki dambel barang ya tau tak ajari dambel kon dhisik sing. Dodo, dodo ini ben montok tio. Dodo dhuwur. Wus mantep. Iki cah nyaran. Iki sencambako. Cah selo, bro. Iki tau wis nyaran iki. Cawilik, tapi kemlowelet cah iki. Dile modele. Pras piro pras men pras? Bebane. Kowe. 7,5. Yo tambahi to pras pras. Wah nek kancane nak kejretan kan sekarang diwangi. Nah. Iki koncone piye kae semangat lah ngono kok nek enek kancane kan diwangi ya bro ya jenggu jenggu we semangat undi iki cah nom anyar iki Aang bebane cowelik deh deh penting keringetan karo ngeteh tok iki wis nagih aku teh teh kundi ngene iki Aang dolan tok wis semangat ae Aang ya aja sampe kenduk Aang nah dodone Aang ben ketok montok dodo kabeh. Lurus tengah. Mantep ya, Ang. Jos. Alon Ang. Jar. Waktu dijagani, Jar. Berkah kecilatan dijagani. Kancamu jaga nono kae. Gak apa-apa dijagani tok ae. Buayane ram iki cah nyaran iki pokoke gak satek jogo-jogo anak kejretan ya klenger kok. Matur suwun bro ya semangat bro. Semangatmu ndi? Nah.